Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora aku rameng sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Meneng iso ora kowe? Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi donge wangi kowe? Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelane karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-ugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Ha iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku rameng sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu ki raine biru ki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, neng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu ki raine biru ki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean
ngongasake ling sampean sugih. Aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kowe. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepane. Wah, mati tenan. Menungsa ora takara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong seru banget muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Mel. Sasat kadidene kecukrukan wukir sari. Gelepaning samudra madu manah kula. Dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Menika mboten pangling sinuwun Ndarawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya. Jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Adoh saka Rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den.
jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Padhik Indrajala Dewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun nggih Ndara. Iya Kakang Semar. Malah katon kepenak nggonku sowan ngersaning Kakang Nayantaka. Ya Semar. Kaya ora kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawuh padha paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati asung paseganipun paduka Yayi Prabu namung kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawah kono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndarawati Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel Kresna kakangku aku ngaturke sembah Werkudara iya Dimas aja lara pangrasaning Siadi lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun kakang nanging wong sak jagat iki wis padha prisa ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kelawan pun kakang mengko gek-gek sakwise pun kakang nampa sembahing Werkudara ana apa-apa ingkang tumanduk kelawan pun kakang lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan pun kakang mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestu ning pun kakang tampanana Werkudara ora sudi lho. Ora sudi nampa sembah pangestu ning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestuni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestuning Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun kakang, ora ketang rada tidha-tidha penggaling pun kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestuning pun kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tidha-tidha penggalihmu.
Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis sing ora dadi berdondi. Wis tampanan sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok perceka iki apa Kresna? Koko Prabu. Nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiya wonten jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda kuwi sak trepe. Kuwi jeneng ngenggoni tata krama lan ngenggoni unggah-ungguh. Ngaten. Ya, wis tampanen. Inggih. Nggih. Werkudara. Nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestunipun Kakang Tampanana tak tampa lahir batin wis rampung. Lah iya bule kakangku aku ngaturake sembahku katur bule kakangku aku ngaturke sembahku katur Koko Prabu. Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anama Krasana kuwi jenengku kabeh. Mongko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Monggo kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara. Nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik. Lah kok bule? Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi iki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Kene leren ana kuno bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat. Ngluputno karo sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena ngopo kowe digawe bule. Ngerti yo wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, ndak gegem dadekake jimat prayoga nunggun mulenggah bule kakangku. Bila baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna ndak tampa. Koko Prabu Mandura suruh sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa? Ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den. Kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ing negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung piranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelapuraning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuh Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang Puspita rum
siliring samirana mrik sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya kekukek satulita mel nuwun sewu lho Den wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung Panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora ning sampun Sabtu ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel kula tak crita kula mboten ajeng nambahi kula ora arep ngelongi napa sing dumadi jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji iya Kyai Semar aku percaya marang Kakang Nayantaka nggih syukur naing ngaten Den mugi andadosna ing kawuningan Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing Wancirina nadyan Wanciratri kula sagah nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa iya nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal iya bener Kyai Semar kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken
kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang. Lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing kutha Goro ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Negari Ngamarta ya lair ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babagan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora sah disoki brana picis, ora sah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka kutha Goro, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan kutha Goro, wekasan wewangunan mriku saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Kyai Prabu dene Paduka mboten anjawel dhateng Raka ing Ndarawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, kepareng sak mangke ing Raka ing Ndarawati mboten badhe kantun nedhi bantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ing Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi bantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka. Mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung
aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya, Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun samnyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding Ndara. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngrake nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purda kurore kagiri-giri Ronanggono magawya gelarira wang-wang dereng ngantos paripurna Mbal Wacana Kilurah Semar Badranaya ambabar kinampi ngginata ing Darawati miwah nata ing Amarta Prabu Darmakusuma miwah sangganing para Pandhawa jangkep ing samya mapan wonten ing Karang Kadempel. Dadak sakala ing mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel samya alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Drajak-drajak tanpa subasita akarya cingak kang samya mulat mangkono bae para kawula kanca biak-biak ana daya minggir dalu-dalan Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambraganggeng awita dedencengan blegegek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendhapa padukuhan. Mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh, aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho,
Oh cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu Du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Wah, dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang ngumandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kepruk watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa Bagong, kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ing wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu Sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra,
wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan Malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedhe ping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis, ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petra isih apik, omahku wis dos. Bola balik digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awite nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong.
Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyo. Ning yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mengko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karangkajembel. Tak entengake patiku ana ing Karangkajembel. Kowe tak rudo paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati, rawe-rawe rantas, malang-malang bakal tak putung. Ayo, mengkari kowe matur, gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karangkajembel. Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak, kowe kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kowe aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petruk. Endi do ngewangi kowe? Do meng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Neng saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karangkajembel, hargae bucek kan banyu bening Karangkajembel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Ha iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Swaropati. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis koneke matane. Lah kok yang koneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karangkajembel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodho cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong niku nek wis ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iyasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran?
Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Ukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno ya. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepane. Wah, mati tenan. Menungsa ora tatara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura sumbari ke barat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Apa suwe? Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya aku. Lah aku dadi digoleke mungsuh karo Bagong. Ha iya.
Lah ngopo nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok men tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten eling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kaya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Tru. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo? Ha sing nyarat sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awanget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werku Dara? Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng Pageralun? Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ora kowe? Iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal nyrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamitku. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapienak. Kapimendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora aku iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Lho. Kowe ngapa ta, Mir? Bus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Di Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras. Nggih.
tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Alendra menika nuwun sewu lho, Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting wisma. Iya, Kakang Semar ayu tak dherekake. Petruk, nom-noman karang kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae. Masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gati ning pananggilan Lurah Semar arsa nilaraken pendapi karang kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata ngamarta eling-eling Nalendra ingkang wicaksana lair terusing batin